Jane ngono, aku iki ora wedi, masih yo tadi sosor. Cuma kaget lah iki timbangane anake diincak-incak ngene yo. Aku kudu mindha maline. Iki mang wis tak pindah tapi yo. Ben nang mangan. Soalnya wis rong dino ning kene tak jarno. Lah iku gurung netes e. Ono 8 sing durung netes iki. Wis gak apa-apa lah dinteni wong sik gelem anggrem kok. Golek gak gelem anggrem yo titipne nang mentok sebelah. Engko nek anggrem angremen titipne mentok sebelah. Iki kan sing anggrem mentok kabeh papat. Is alhamdulillah podo anggrem kabeh. Yo ngene kan seneng jeragane iki. Mama mentok iki yo tambah seneng. Yes, alhamdulillah muga-muga iki tambah ngendok-ngendok terus. Aku ya pengen nambah indukan maneh ben tambah akeh. Wis dongane ayo rek. Ben indukanku iki cepet akeh terus kandangi yo isuk nang gede.